Anak wong golek ilmu tinggi edi-edian, tinggi bangga-banggaan, tinggi bungah-bungah kumede supaya ngungkuli kancane, ngungkuli dulur-dulure kancane, manusa-manusa gen condong yang dehe utawa golek ilmu mboten tapi dang wis oleh ilmu tinggi ngumpulne bondo donya. Enten kadang-kadang nalika golek ilmu rong kepikiran tapi dang wis oleh ilmu enek kesempatan nggih golek donya, akhire ilmune niku tinggi golek donya ora oleh ngoten niku. Dadi ilmu lek tinggi golek duit, ilmu tinggi golek donya niku padha areng ngrubuhne agama, ngrusaki agama. Dadi rusake agama niki, rusake agama niku ora saking wong jaba, rusake agama sing kathah niki wong-wong sing ndadekne ngilmu tinggi golek bondo donya, manfaatan ngilmune tinggi golek donya, ora nggih mulang, ora tinggi mulang awake dhewe, ora nggih mulang wong liya ning tinggi ngumpulne bondo donya. Iki wong ngrusaki